Ya. Mara aku bakal nyedhaki marang ungganing Gunung Swelogiri mbok menawa ing kono dadi jalaran nggon ketemu kelawan wong atom aku lanang. Sampun pateng witing naga sari mulat mangandhap katingal Raden Gunawan kados pundi Raden Roman kula ngaturaken panuwun dene saking Sabiyantu Paduka Raden kula saged ngasuraken Senopati Ngalengka pun Bukbis Gangga Walisura ingkang pranyata kasekten mapan wonten ing pasuryanipun Hanggadhahi aji sinebat Topeng Gangsa menawi boten paduka ngemutaken kula kedah beta kaca pengilon mokal menawi kula saged mejahi dhateng Bukbis Gangga Walisura inggih Raden dawah sami-sami lakar menika sampun dados kewajiban kula anggen kula estu-estu kepengin Sabiyantu dhateng Kakang Prabu Rama Raden. Namung paduka dalah para wadyawanara kedah ngatos-atos awit tasih kathah para senopati gegedhuk ingkang dereng magut pupuh Raden. Inggih. Ngisake dawuh Raden. Lho. Mangger piye? Wonten napa? Kula tingali saking mriki teka aling-alingan reksa menika wonten wanara ulusipun putih. Sami kaliyan kula. Monggo sak ngertos kula Wadyawanara Pancawati menika ingkang wulunipun pethak namung kula piyambak. Cobi Raden. Badhe kula dingkik mbok menawi wonten mata pitayane mengsah ingkang badhe njarak ngorek-orek dhateng nami kula kanthi dalan ngembari dhateng kula. Cobi paduka kepareng semeni sawetawis. Badhe kula dingkik menika. Nyedak marang Gunung Swelogiri teko kaya ana pesanggrahan kang asli nanging tak sawang saka kene kok akeh para wanara kaya wujudku ora pati budamana coba aku tak mlembar saka wit-witan karo ben bisa nyedak marang pesanggrahan kang asli kae Jaya Marata. Ayo anggep wong munyuk ngembari wujudku. Kowe bakal mlebu ana pesanggrahan. Ngaku kowe sapa? Aku putra Dewi Sayem Praba Enggawa Windu, jenengku Trigangga wak mungsuhi.
Amuk swara Marata Jaya Marata. Wis cetha kowe saka Nggawa Windu. Nggawa Windu tlatah Ngalengka Diraja. Sayem Praba kuwi selire Dasamuka. Cetha kowe mata pitayane mungsuh. Kowe menungsa, kowe kethek kang membo-membo. Iki Hanoman kang bakal nyengkake paru. Kok Hanoman? Leren dhisik Hanoman. Wah, dadi gara-gara munggah nyakayange Suralaya. Bekti kula katur Pegulun. Ya, Hanoman bekti kita wis ulun tampa. Bekti kula katur Pegulun. Ya, Trigangga, bekti kita wis ulun tampa. Hanoman Trigangga, padha ngerti ya. Sejatine jeneng kita sakloron kuwi dudu wong liya. Hanoman Trigangga kuwi anakmu. Lho, mangkene piye? Anak kula kados pundi? Lah, lali ta kowe? Lha dipun Nek lali tak elingke. kersanipun Ngene. Jaman kowe dinuta dening Sri Rama Wijaya biyen kae, tekan Nggawa Windu, kowe sakan samure wonten diracun dening Dewi Sayemraba. Nganggo srana disuguhi woh-wohan. Sabab Sayemraba mono selire Dasamuka. Ayo ta? inggih. Lajeng kula sak kanca dipun tulungi dening Garuda Sempati. Mripat kula saged saras. Ya. Bareng mripatmu wis pulih, kowe duwe pangigit-igit marang Sayemraba. Kapan kewajibanmu dadi duta wis rampung, Sayemraba tok males. Lah, tenan. Bareng kowe wis bali saka Ngalengka mampir ing Nggawa Windu goleki Sayem. Sawise ketemu kowe arep mateni, ora tegel sabar rupane ayu. Malah njur tak nganu sewengi. Oh. Ya, ping pira? Cedak mawon. Pira? Kaping kalih. Ya pinter sampe nyolong. Bareng nek colong arek ngono kuwi, mengapa perlune? Nggih. Lah, bareng kowe bali nyang Mayawan, Sayemraba ngrebini. Tumekane mangsa kala lair jabang bayi lanang, nanging wujude kethek putih. Ya Trigangga iki. Terus dikongkon dening Sayemraba mlebu nyang Swelagiri, arep ngupadi Sudarma. Nanging konangan kowe, kuwi anakmu. Anakku lan waduh Kang Susma. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Ya nggih. Trigangga sing gedhe pangapuramu ya nggih. Pun Rama ora ngerteni lamun kowe kuwi anakku dhewe. Nganti pun Rama arep tegel karo kowe. Wah, ya pancen aku ngakoni bab tumindakku. Pancen keparanyata aku biyen ngigit-igit karo Sayemraba. Mula aku wis bisa males nganti tak rewang aku sowan Pukulun Bathara Surya tak aturi mundur metune srengenge. Ya merga arep males karo Sayemraba. Wah, tinemune dadi kowe nggih. Rama mila kula kaliyan Kanjeng Ibu dipun paringi ageman kados Padukara supados kula saged nitik sinten ngedados Sudarma kula. Awit Kanjeng Ibu paring dawuh Sudarmamu kakung sandang penganggone ora beda karo kowe. Ngaten Kanjeng Rama kowe ladalah. Ya nggih. Pancen wis Jagongane engko sik. Iya aku iki. Arep bali nang kayangan pamit sapa? oh iya nyumpang ngapunten. Ngomong engko kangen-kangen nang engko. Nyambut gawe sik. Inggih sendika. Gandeng wis cetha ta sujarahe. Nggih sampun. Saiki anakmu Suwitakna Prabu Rama Bro. Ulun kondur nek kayangan sembah kula ing nderek Jengkar Paduka pundi.
nanging paluapindha wangsiting kakung karagan pandrasadaning sata kakluruk samono pametrahino nekopang katon sumirat wetan soti harumo gumelaring negari Ngalengka yen negari Lengka diraja sinten ta ing lenggah dampar sesemek walulan sima menika ta Narendra Ngalengka ngek jejuluk Prabu ora ana ya Prabu Dasamuka ketingal susah anggersah labet wis kathah senopati Ngalengka ing kapaguting pupuh anembe kemawon ingkang rayi Raden Kumbakarna wis gugur ing madyaning Rananggrawit sinengkake dening Sang Prabu Rama pinagas janggane Taman Pusaka Kyai Gowawijaya wis dangu hangrangu pawarta ingkang kasta ingkang putra Raden Megaranda tanpa para dangu pratamira Raden Indrajit sigra matur ngarsan Kanjeng Sang Prabu Rahwana
kanyatan kaki tak wis padake aku Indrajit ingin sowan nuniki Dewaji kang putra Megananda ingin sampun mangsul sowan Kanjeng Dewaji sungkem kula kunjuk ya tak tampa kaselak sumengko rasane atiku parang wartane kowe ingsun utus memanuki yudane pamanmu Kumbakarna Jit kepareng munjuk atur kula nderekaken mangsaipun paman Kumbakarna wonten Palagan pangamukipun paman Kumbakarna kados dene banteng kanin mboten kabilih mahewewu para wanara ingkang sami pejah ing Palagan mudhar iki mudhar munyuk balane Rama mungsuh karo iku lanang Kumbakarna mangsa menanga mung kari ngenteni dina mudhare si Rama karo antek-anteke sabanjur piye Jit inggih ing sekawit paman Kumbakarna sampun kula jagaaken tarmantu saged mejahi Prabu Rama Sakwadya balanipun lah mesti le Rama sak munyuk-munyuke kae mangsa menang mungsuh adikku Kumbakarna wong makmun cilik kae satriya kang sekti Mandraguna aja to lamake menungso ora nungkula la wong dewa wae padha ngingrim karo kadigayane adikku Kumbakarna sabanjure piye sih namung tundhonipun Rama dadanipun paman Kumbakarna dipun damel sewalang-walang kaliyan Prabu Rama satemah paman Kumbakarna seda gugur ing Palagan bangsat telek yo jagat Dewa Bathara iblis larat pancen wis cetha sing gawe urip ora adil sing gawe urip kemban cinding kemban silatan adikku di Kumbakarna oleh munglabipun kakang Antita Rewangi ajur dadi suwalang-walang Kumbakarna gene kowe mati kok dhisik aku Kumbakarna Jit umeh dawuh Kandha Putih aku pasrah gampar ngalengkong kono mara gage anak kumbar kowe tak pasrahi praja ngalengka aja melu-melu dosa muka sing ngadepi Rama sak munyu-munyi wis mangsa bodho aja budal iki Dewaji kepareng lerem sawetawis enek apa kowe nyandhek nggonku bakal lumatar Palagan apa inggih kula lila Dewaji manjing paperangan nanging menawi sampun pagas jangga kula langkung rumiyin apa sing karepe Dewaji kegiatan ngalengka tasih wonten wujudipun Kang Putra Megananda dalah Kang Putra Trikaya Trinetra saha Trisirah mula Dewaji kepareng boten kepareng kula nyuwun dados senopati Prabu Rama kelampan minta wangsul Dewi Sinta menawi sampun saged nglangkahi kuwanda kula langkung rumiyin wah anakku lanang iki wah Nindita pancen kowe tak kudang-kudang ngrabekno bapakmu le kowe bisa mikul gur ning jero karo wong Wamjit ning kowe rembugan karo aku ora kena mencla-mencle yen nganti kowe mujudi saguanmu ora metong kuwi anakku kelak tak suwek cangkem lak ketok gulumu Rama Dewaji mugi anak seni prasetya kula
kula mboten badhe wangsul ngadhep Kanjeng Rama menawi dereng saged nyangking sirahipun Rama Wijaya Dewaji. Bagus. Ingsun selak kepengin mirsani oleh muni gas murtane Rama Sakbalani. Tumuli mangkat saiki, Jet. Terang raca dawuh Paduka Dewaji. Kula nyuwun pamit suhun pangestu bidal ing Rananggana. Lelung sentak bebakali ingsun panggal puji sekti. Muga lanang Ojret mungkir anak kula nang Indrajit. Wonten dawuh. Aja kowe mung blongak-blongok bani ngono. Aja mung plorak-plorok bani ngono. Ayo, nyinggir saka ngarepanku. Awat-awat ana anakku lanang Indrajit. Yen ana apa-apa, bali yo. Aku ngenteni kadali pawon. Nggih, ditakoni kemarin pangestu nuwun. Putra ngalah pakai maju. Yo. Wonten nggih wau Raden Trikaya sigra ngedalaken pengabaran angin kang mawa racun medal saking pasuryaning Raden Trikaya nempuh barisan wanara temah bosah baseh kathah kang saya pecah. Ayo maju warna. Jagat Dewa Bathara iki mesti penggawene Trikaya iki kang ngetokke pengabaran angin kang mawa racun. Para wanara kabeh wae padha kudu ngoroning pisan kareben angin racun balik tumiba marang Trikaya. Munyuk putih ora manglingano mani. Iya. Putra Ngalengka Keparanyata Raden Trisirah. Ayo aja mung munyuk liyane sing maju. Majorane aku ora bawa wegah tanding karo Batang Mubarak.
Jayapurata. Trisirah anak Dasamuka. Ayo nyata kowe sabre ampuh tangi aja layu. Ketingalipun Radika Cipuan Raden Anoman inggih Raden Gunawan karana Trisirah sauger kula pejahi wangsul gesang malih. Raden Anoman kula aturi mas padhakaken sirahipun menika wonten 3 to. inggih Mila supados saged pejah Raden Anoman kedah misahaken sirah 3 pisan menika saking guluripun Trisirah. nyemawit ayo tangi yo kowe saiki pedhot sirahmu katul ning pisan di maju tunggaling wata kaya mengkono Raden Trinetra arsa ngedalaken pengabaran inggih soroting mripat kang medal dahana hanggo bar para wanara satemah kathah kasih praya. Raden Anggada kula Raden Gunawan kepareng ngandung damel lere pangados pundi sampun ngantos kathah tumibaning kurban para wanara menika pun Trinetra ingkang majeng wonten ing Rananggana kanthi ngedalaken pengabaran soroting mripat ingkang saged andadosaken geni ngobar mekaten inggih lajeng kula kedalas pundi kepareng paduka ngasta kaca pengilon soroting mripat Trinetra kepareng anampani mawi kaca pengilon supados geni menika balik ngobong piyambakipun nyepamit karepe dhewe adhiku padha gugur ana ing palagan para wanara aja padha semekean ketiban Kyai Nagapasa dadi batang
Megananda, kowe namake pusaka Kyai Naga apa sapa paringi Bathara Indra? Nanging tangih lamun pusakamu bisa merjaya Sina Prabu Rama Sakwadyabala, yen isih cetha pengucape Gunawan. Wadyawanara, lanang wadon tak jaluk padha nganggo kemben kalbe naga pasa ora marwasa marang sira kabeh para wanara. Lirik kinata dodo bang mawi ngowengis Paman Gunawan, kowe menungso picak atimu kowe menungso kang budimu saisore kewan, kowe aja licik tumandangmu. Yen pancen kowe sadra kang wira, ayo seblakno dadamu. Aku wis ora sudi ngejeni kowe Gunawan. Tata kaya mangkono wis nilar marang tata krami Raden Indrajit. Datane mut yen dumadine dadi menungsa kala semana awit saking pujane Sang Gunawan. Kaya wis titiwanci Raden Gunawan nguntapke Raden Indrajit marang Kasedang Jati. Sakala mentang langkap sinandhangan waras Pradibya sinatan nantram sakti Jala Sutra. Ing dalem cipta Raden Gunawan arsa mangsulaken dhateng mula bukane Raden Indrajit. Wis manteng ciptanira ulama pas kang jempare jo tumanduk dadane Sang Megananda mandining mantram kang wis kaiden dening Kang Nyipta Gesang. Nalika Semana Raden Megananda ilang kuwandane wangsul marang asalira dados mega. Amuk Prawoto Semana dijagake mbutuh sudah ora iso ngentosi gawe iki dadi atur iki. Togo wis bali inggih kula ingkang sowan sinuwun nitik praupamu sing jleputruk wangun anakku Indrajit ora kasil mateni kok sinuwun sesembahan kula Purwakarta luhuran dawuh paduka sinuwun kepala ingkang putra Megananda Indrajit mati. Iya Indrajit mati. Nggih aku wis ngira aja to Indrajit mati ya Kumbakarna sing sekti wae ora bakal bisa menang. Kok
boten dawuh. Tak kira wis titi wanci ingsun magut yuda nglebur Cintang Malespati marang dulur-dulurku lan anak-anakku kok. Sawisna titianku kreta kanthi narik kuda yaksa arsa tak titi lumat marang Pabaratan. Ya mung sadurunge aku budal, aku bakal ketemu karo Sita. Sinta sumurupa wektu iki balaku wis tumpes tapis dene bojomu Rama sak balane kang isih mung kari sring ingsun. Kang ngono sadurunge aku magut nyang palagan aku arkan kandha karo kowe lan ora akeh kandhaku. Yen aku menang perangku karo Rama teges bakal kasembadan karepku. Yen kalah perangku tegese kowe sak bojomu ngukut kamuk teng Alengka iki. Awit ora ana turunku sing bakal nyambung sejarahku. Lan kowe tak dongake bisa mukti wibawa Nyakrawati mbau denda sak bojomu nang Alengka kene. Dene aku tak ngrasake lelakonku iki Sinta. Sang Prabu Rahwana mawan tuwa-tuwaku njaluk pangapura dene aku menungso kang ora weruh marang anteping katresnan. Sinuwun Prabu Rahwana aku wis ngakoni menawa aku wanita kang wuta tuli. Semono kang dadi katresnanmu marang aku nganti tok rewangi perang gegempuran ngorbanke anak, ngorbanke sedulur, ngorbanke wadyabala nganti kabeh padha tumpes. Ya mung sabab nglabuhi katresnanmu marang aku. Nanging pagene ya teko aku ora nimbangi. Sinuwun gandeng ngrusaki kraton Ngalengka sengsaraning para kawula. Tumpesing kulawargamu kabeh mau jalaran saka aku. Kang mangkono Sang Prabu kanggo nebus kabeh dosaku dina iki uga. Sakutuwe aku pasrah jiwa raga marang paduka Sang Prabu. Mangsa baranggane bakal ngayomi marang uripku. Awit bareng tak petung kepara luwih suwe timbang mok aku ana ing Ngalengka kene tinimbang aku dadi garwane Prabu Rama kang mung umur 8 dina. Mergo aku banjur kok gawa saka alas Cedhaka jumujuk ing Kedaton Ngalengka iki Sang Prabu. Mula Sang Prabu sepisan meneh aku pasrah jiwa ragaku marang paduka Sang Prabu. Aku keduga ngladeni marang Sinuwun minangka dadi garwane paduka Prabu Rama. Wah, kowe mbiyen ngene mikir apa? Wes keri omonganmu kuwi, Nduk. Biyen-biyen iki mikir apa? Bareng wis tumpes tapis kulawargaku saiki mung karo urip dhewe. Kowe dadak ngucap kaya ngono. Rupamu ayu ning tutukmu ngemu racun. Trisana. Kowe semono uga ora beda karo gerangamu. Wiwit biyen kowe mung tansah ngalang-alangi karepku nggonku bakal nyedhaki Sinta. Saiki wis kasembadan karepmu Trisana. Kowe dadi anteke Rama. Ya mung kowe kudu melu ngrasake larane atiku. Ucapku iki rungokno. Ucapku rungokno. Kowe aja pati-pati payu rabi yen ora entuk kethek tuwek kabeh Trisana.
undang kanjeng langit kelak-kelak katon legi sanging sang maweh gandrung Cinta Trijata wis seneng-seneng atimu kowe dan joget ning dhuwure